Rama menyang Solo lele bayang mata jadi lolobat uang hati ora obayen oba beteni bocah enurip golek aduwe Suku badak elo si Rama menyang Solo lele bayang mata jadi lolobat uang hati ora obayen oba beteni bocah yen urip golek aduwe
Dijogeti ya Mas. Joget iki sok alon-alon dhisik. Nah, lha wong gamelane mantek kok sik jogetke piye? Lho Mas nganten Mbak nganten, pomo nek geseh salah pitung keluarga iki terus bali. Seneng-seneng nek. Iya. Aku
tak goleren neng cagak kebak tulisan Tulisannya apa le? warna abang tondo rini prawan Iya to ya. bakal lali. Terima kasih. Gubuk kae kebak trimo. Wayah mengi. Wayah awangi. Terima kasih Mas. Aku kadung tresno.
Podo laras. Pak, ayo joget, Pak. Ayo mas-mas yang mau joget. Monggo mas. Iya, iya, iya. Iya. Nadyan aku bocah gunung, dah pengen denongku, ora susah katik nganggo bingung, yen to pancen tresno aku panceni dadi lakon ninggalake sliramu ora yen bakal kelakon perpisahan karo aku. Kuwi wae sapa? Muga-muga aja nganti gawe gelo ngati dina pena ing rupeda Alah, ya mas ya mas ya mas apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana lata Iya. dolan lungguhan ibu-ibu joget ya Mbak Bayu. gojekan karo aku ayo ya Joget Bu. Alah tambah kesel ayo Bu ya. Iya. Ayo Mas, ayo. Iya. Masa. Nadyan aku bocah gunung, dopen Iya. Iya. denongku, ora susah katik nganggo bingung, yen to pancen tresno aku alah keri-keri alah keri-keri Saka. alah keri-keri Rinti wae sapa? Mboten joget kersa mboten ben mboten ngantuk. Tambah kesel. Oh mboten. Iki mas-mase apa rong merasuk iki? urung Urung. anget iya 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 Oh agak anyak. Oh kira-kira pirang menit kan? sak jam kas Sak jam kas Ri. bayo aku selak keturun Mas Mas Kopit. Mas Kopit. Niki. Halo Mas Kopit, selamat malam. Sehat Mas Kopit? Alhamdulillah. rambutnya ya Kok
Kok yo ketok batin ket mau kuwi. Lah iki mau wis anu lho Rik ditutupi karo kopiah lho sik Aku ketok. roh. Lah iya. Apa kowe? kakeling. Kegocekan karo aku.
sepisan ngunduh kopi es biasane moy marenteng renteng gombane kopi tiba ning lemah desa lowa iku arane Dasar paloyo. Wahyono. Gelang kalung dadi saksi uga sliramu. Mong sliramu sing tak pikir-pikir ya. Ini ya, Dek. Ayo. Segenap Karang Taruna dipersilakan untuk berjoget. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha rena
rasaku Awas. tak sumandeng. Rino wengi aku mung tansah ngenteni kang pagatan nyidam tetesing tresno pangalingku liya tansah eling atiku tansah nandang kasmaran. Jagat breng sliramu tansah gandeng renteng kadya mimin tuna. AVS video syuting muda laras. Dadi mani ing kalabu Pindha Retna pamalingku ya tansah eling najan adoh rasaku tansah sumandeng. Laras Dewi jagat wong kuning dadi usadane aku kang nandhang pesno lilanono jagat breng sliramu tansah gandeng renteng kadya mimin tuna. Yuda
pasukan joget pripun Mbak Dewi. Kata-katanya apa hari ini Le? Ubur-ubur ikan Selamat lele. tahun baru ya sayang. Yang kemarin terima kasih untuk kedepannya akan saya usahakan. Iya. Manis dek kowe pancen manis, tambah manis yen ora seneng lamis, yen mesem manis ngungkuli matu kaya bisa oke Hei hei. Sopo. joget Yen ora seneng madem kang sing alitas namine kampung ngalor ngidul sampeyan gawane kendul tembang mlati ajude dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampeyan senenge iris ajude kulane Jawa Jaja. leni wong manis kowe duwe sapa memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat kuwi watake Muda laras lho iki. goyang leni Sampai bawah ya. manis kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis ngungkuli matu bisa-bisa ngrasake jambungku Sembang lati ajude dironce-ronce setengah mati Hei hei. aku ngeser kowe Pasar turi mas neng Surabaya aku ngerti sampeyan senenge ngundang iris-iris ajude kulane Jawa Dewi wong manis kuwi rak bojone dina ben malah ndelik Dik Wulan ayo Dik oh ya
juragane syuting Mas Ali. Gorengan kopi ngedep meja gak no jajane amit-amit penyanyi kuwi gak payu rapi ngeser MC-ne aku dengi tak sayangi anakku sing manis dhewe sok yen wis gedhe ditresnani sapa wae nalanang dhewe aku dengi tak sayangi sok yen gedhe nyambut gawe. Kelingan ramah gempuy terus nolong kasih sayange besok kapan kelakon dadi jodone Papang tuku kadang keku kelukat sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung nelongso ayo sayang sini rasane ati karep atiku kelakon melu duweni rinyo wis duwe bojo ada mula ada semut durung rondo aja direbut ora lek aman sumpaning batin yen aku rasi dombok kawin tekati ngati aku arep golek ganti kadung tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung nelongso rasane ati karep atiku lakon duweni rini iya sayang ayo mas ayo jambu alas kulit duwe bojo bulan ada lah kok wis sumpaning batin yen aku rasi tembak kawin
ning ati karep atiku duweni rini. Jam 12. ayo mas ya Saya anggota baru Gerajakan Banyuwangi Raina wengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngalengaken susah ing ati ungguring pasiran sembur-semburan geredoman manuk-manuk seliweran landang waton uber-uberan Mama gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerajakan bisik-bisik semayanan matri janji urip bareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli Banyuwangian Gerajakan Banyuwangi raina wengi sing tau sepi lanang wadon nanggali ilangaken susah ing sepi longgoreng pasiran sembur-semburan geredoman manuk-manuk seliweran lanang wadon ubiar-ubieran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerajakan semayanan matri janji urip bareng sir-siran ambek gandengan gendeng asli Banyuwangian
ya Mas Yanto. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jajantong hatiku sambungku mong wanci dalu ngrupe dosaremu awan karamu Ayo. Kang Mas Kang ayo le titis saking joget mureh lestarine kabeh pirangine anono ingkang nyaruhe ngomong akibate aku mung bayangke remuke atiku iki apa tenan sida dadi catalu tak ngerti dikopo gemati mendah boyo yeto sida urip lawan dika mesti tak mulya jur lair putri Sulistya kang bisa nyora dika kang wes rono ayo Mbak Dewi Maya, asa kata-katanya apa kok? Aku ora krungu. sakak Sementing sogok-sogok keri-keri. Ngono wis. Iya, Ya, pokoknya ya, gini. ya. Iya, coy. Iya, hei. Ayo. sing gedhe pangapura Kang Mas pepujanku jajantong hatiku sambungku mewanci ngrupe dosaremu lawan karamu Kang Mas Kang Pradi lestarine alah pirang-pirine Mbak Riri keri. Ya Pak Sri, Pak RT. Apa tenan sida dadi catalu tak ngerti dikopo gemati mendah boyo yeto sida urip lawan dika Iya, hei. bagya mulya jera lair putri Sulistya kang bisa nyuara dika kang wes rono Matur. Joget no. Yo. Sing duwe bokong lemu joget. Udol joget Indonesia istimewa. oh eyae Aran bokong nongko sesikar aran alis nanggal sepisan boleh kuning lare kuning langsat gawe kerengken ngelake dukara anak
semok Toko kiri di semok gelung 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 mere bokong semok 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 bokong semok Toko kiri di semok ayo di sanggul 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 nganggo cocok sapa ben keperko mesti ngomong ngomong Mudas. Goyang Mbak E. Ayo, iki sing Ayo Mi. aku nanti bokong iki Pintar lagi. Aran bagan nang dosa sikat aran alis ganggal sepisan kulit kuning lari kuning langsat gawe hayang gitu korokan asa bokong semok bokonge sapa eman moto sing tinggal dalan lambe sesiker lare siker kepondong gawe kereget kudu kepengen nyetot asik asik bokong semok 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 bokong semok bokong goyak di semok ayo di gelung Sanggul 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 cocok bokong semok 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 bokong semok Toko kiri di semok rambut di sanggul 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 nganggo cocok sapa ben kepergo mesti ngomong ngomong bokong semok semok Pokoknya sapa semok Pokoknya mayang. sanggul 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 yang nganggo Artene Sugimin Sugito bokong semok Pak Dekardi Karanggala pokoknya mayang semok HP-ne lagi drop gelung gelung di gelong mere sapa bae nang pergo mesti ngobrol Oke. Terate bersama dengan all artis Rondo Kampung. salam persaudaraan ku duduk di tepi danau mas airnya jernih pikiran kacang serta hati risau apalagi ku memandang mas bunga teratai mengembang yang sedang tiup angin melambai gemilang
bersama dengan Mudo Laras. Ada lagu ulang tahun saiki wancine nglilir bar joget mulih juga tambal ban sebagai bonus dari keluarga besar Mudo Laras. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang, selamat ulang, selamat ulang umur. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun buat Kepada Mas Manten. teman-teman berdua, Semoga selamat panjang ulang tahun. umur, sehat selalu. Semoga sehat selalu. Ya, lancar rezekinya. Amin. Terus tambal ban. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang, selamat ulang, selamat panjang umur. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga Tambal ban. panjang umur. Tambal ban. Oke, tos. Wasih. Oke, buat rekan-rekan yang ada di jalan Sayangku. tambal ban. Joget lagi, oke? Aku iki, ayo Dewi, tukang tambal ban, leni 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 leni, uripe sandalan-dalan, golek pangan, duit kantongan, payah hapes watangku krasa roncongan. Dedek leni. Iya. Aku iki tukang tambal ban. Watangku kerasa kerancangan. Otak, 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 otak. Otak, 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 otak. Awas. Among dumugi semanten sedherekaken kanca-kanca Mudo Laras ilang langkungipun nyuwun pangapunten
Bila topik walidaya Warida walinaya Akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten ingkang paring